Agung Putra Budaya Rangga Ksatria ing Ayunan Tumekaning sajroning risak bapa kang sami miluju wontenipun papan pagelaran kang cantuk Alipondo angasta pecut minangka risako kang kapun tumobat tumepet sabujang ngarep gedhe Damasan dipun sebelah ake bumi sigar merapuk gunung cukruk segoro bakal asap omongan dipun saben dini para kadang manungso bakal ajur umur bakal ajur umur kang bisa anebus kawah condro kadimu Mika sake sanggar pamujana kamu mimpo mring Gusti Kamur ing kawasa boten kentun dewaning gaib punika sapripun ngobong dupa sundul sajroning kayangan Suralaya dadi kang sami mangantar atar kabating sajroning antariksa saking dari Anggedira babasan kaya bisa ngoyak jagat sasrawungan sunuri alam kahanan sunya tegese suwung ana sejatine ing manungsa ya iku kejawi zat kamurga dumadi pamitane sang punjaga katrima dening Gustine ana gondo amrih nebak ing sajroning pagelaran agung pemekaning risah bapa bebasan sami geger sambring goro-goro gone telapak kiri-kiri Mereka sak mereka tegas risang bopo undang periben tayangan tek-tekan dan rebuk elok-elok panas tidak gawe raganing swasana Kasabrio
Suro Sutir Jaya kang lebur Subrasta pangan dining pangastuti ingkang setya budaya nandur angkara komentar tapa wong sing sabar anrimo sapa kang nandur becik besok bakal tak pundhut kapok ingkang becikan becik ketitik ala ketara sapa wong sing tinemu ya iku wong kang bakal katakan sapa kang tumindak ala wahyuning bakal sirna kelakon sirna belemu kena siku gondening Gusti yo kang gawe pasubra goblok minangka pandelipun risang pokok kang sami kapon tumoban tumebet yen manteluk kadya dawa serangkala kang sami-sami jumangkah ngarungkapi batur ing wasana Jaya Wijayati Jaya Kaklebur Subrasta pangan dining pangastuti babasan rawe-rawe rantas malang-malang tak putung sekali Jaya tetep Jaya Rangga Satria Pinayu Menagung putra Bujaya tetep Jaya kalis sanjaya bawana kalis dengan jaya muswantara gambaraken sang Bawa Sigro Anasa Pedhut Kyai Samandiman berapa pandelipun sami mundang jen setan peribentayangan keadaan dan kerupuk iluk-iluk Banaspati anggawe regene swasana sejatining manungsa kang bisa urip ning alam padang inggih sak punika anamung tansah bisa pangundhe wae kabecikan